Wong kene kenceng pak anera ora kenceng terus aku kon duwe. Wong kudune iki alambo-lambo. Pak iki marahi gampang dirayu wonge. Sayange anak terlalu. Sayang anak. Nah. Sayang kudu ndelok-ndelok. Bener apa ora? Gak bener ya di Senen nih. Lagi digoreng guys. Sekarang lagi digoreng. Mbah. Alah pol lah. Gak gur mumet. Pol mumet ya. Sengepak ya sengepak. Apa sing padha ae. Padha ora mang kabeh kuwi. Lah. Lali. Kuwi padha ae kuwi. Sampe ngerong arep. Ser kuwi jenenge ngarahno nak sak karepe kan sak arah to, Mbah. Ya iya, Lek. Ora Pak. Ini Bang, orang kan ora sastralah, motor dicukuk. Ora kabingku. Aja kok iku. Tak kon ngambil, tak kon tolak nek sekolah yo. Lah Pak lo malah ngomong nang gone wong. Nek motor sampe bocah tak seneni numpak motor kuwi jadi motor harus dibalikno nang aku sak kunci-kuncine. Ya iya gak apa-apa, nek penimbang ngono Pak. Kayak wong bener wong tua bener ngono kuwi. Iya, karena Pak. Karena Pak Ibin diarani Pak E. Wis ben karek Pak M, diarani Pak M piye ngarep. Iyalah, buyak ben karek kono buyak. Wis gak urusan aku, Mbak. Wis urusan. Wis saiki wis kadung wong kene ya wis wong niate dhisiki nukokne motor kan maksud e iki dinggoe nek metu-metu bareng. Kene iki nek metu kok gur dhewe kono ki ngesakno ning omah pengene kan nyedijak pisan. Malah end. Lah nggih. Ya iyalah. Nah. Omongane ngono kae. Sing ngurusi. Dicet ngono ngono lapon dhisik pasrah karo wong-wong ngene iki. Mboso wong-wong ngene iki ngurusi. Lah wong kan aku lak nganu masak iwak pitik lah. Kan kono posisikan lagi bandel. Lah karep kuwi tak bedakne lho. Pas bandel karo ra iki lawo iki beda, pas bandel gak tak kei lawo kan nang ngono lah. Sing tak kei ini Pak Ane. Ya Pak Ane melu gak mangan. Ya mangan jenah. Bagiane ora dipangan. Alasane wis warek mangane nggone Tegalan. Iya, aku celo tangan, Mbah. Iya. Ora lha nggih iya bener mikir golek dhuwit ngene-ngene ku mikir anggite sak cepare adi iki piye isane bener piye isane ora piye ben duwe rai lha nek temu ku ya kaya ta glepot dhewe gremeng malah nutup ya aku ambek Arya lah nek ngene ku iki apa nurut sampe sapa ya bu mas ora ngurus kok ya ah sing pimpinnya aku mbek Pak tapi nek ku terus karo mikir kok piye ya. Ngopi. Iya tak bar.
gak aku wis gak areng kei dhuwit wis arep gak ngapa tek dolan-dolan karo ya ora ngluru ya arep sak pola-polae arep sak kuwi kene. Nah. Aku yo betah ndek nang anake terus. Nang anake terus kok ora bener. Sementing adik jadi Mas kan wis penuhi tanggung jawab adik. Dadi anak mbok anak opo-opone iki lho wis tak culne. Sarembo ya aku pas gak arep cawe-cawe. Engko kok enek kecelakaane maksudte pergaulane dalam arti jenenge wong yo ra roh yo. Wong mari yo modele ge yo kaya ngono pisan wonge. Ya aku yo wis angkat tangan wis Bu ya. Sangka tangan aku gak sanggup. Pokok nek suma mangko wonge kok mrene moro-moro klinti mrene godhek ndase kon mulih ae, Mbah. Aku ae Bunga Sam. Nah nggih. Jere tabrak trek. Jahit, terang jahit tangono. Lah aku ambek bae iki gak duduk tenan lah gak aku tabote kan mulih. Nggih. Ora mari nabrak tek tangan karo. Ya kowe nang omah. Aku ki ora ndek dhuwit cah, mbang iki nek tegarae gak dhisik blas. Berarti moro-moro dolan rene bar dhisik tiba kapan kae. Terus aku diperintah kok utang. Lho Pak, carane kene iki gak utang. Lho. Ngarang cerita rene kon golek utang-utangan dhuwit 50 lah, Mbah. 50 lah aku ki lho, anakku dijahit ambek sapa, ambek cah wedok. Lah. Lho kowe kok kecelakaan nek malah rene parah. Lah kok kok yo aku yo nang nak rene. Oh, kene roh e ora kok. Nek papatanku langsung dadi kecek rek anu. Cak, malah aku ora dadi tenanan. Tenanan aku blas gak dadi dhuwit lah iki. Ya wong aku mbek mbangku. Apa aku mbang iki penggane iki nek tegal gak duwe dhuwit aku kemana. Terus rene neh. Bensin entek. Sapa nanti? Gane ngutangi bensin gini Yusukirah. Sopo kuwi kok Yusukirah tunggale Mbah Jami lho sing nyaur tapi Mbah Jami bolak-balik. Nek rene ambek anake anu sing de bojone ndi lho saiki? Ayu. Ayu. Ayu kuwi ya. Terus rene jare bar kok ngancar kok ndi yo. Lho. Mbah, kowe ndi kok bensin? Ya kan kok ndi aku yo ngono lho yo. Akal-akalan dhewe posok nek ren-renene slinti tak alasan apa wis aja dipercaya. Pun gak usah dipercaya, Mbah. Kan tak kaya duit 100 ya toh, tak kaya duit 100 ki tak kon nukok no ngombe apa piye kapan kaya lo lah jebule ki malah wong iki teko Mbak Pangan asli ini kaya bae wong ini Indomaret randu ya Mbak jebule teko ning Indomaret randu wong kreseke ki lo Indomaret wong ngomongnya gur ning gone Jelsi kene tapi asli ini kono lo ning Indomaret randu lawi bensin ning utang ning gone Mbak. Nggih. Mbah kene sebelah kene ngutang padahal digawani dhuwit ora dibayar mate ngutang. Mergo jajane ben okeh. Ngerti pola ndek iki. Ora gara-gara kok ya ngerti aku. Lha wong ketawa edok tak nampak kok ana sebab dhewe. Nek arep papane bendere awakmu ning jalan apa gak mung kok tak kate terang. Lu cawe edok nek sapa yo ngono tak kan tak ngerti kowe lah cak. Mbok urung mangsan yo cak mesti kene wong kok edok. Mbok mikir kowe kuwi aku. Nah, pikirannya gedal. Mangan kok yang ngomong kuwi gak mangan, Mbak? Kak mangan aku. Ini kak, sengayu apa ini jadul kayak gitu ya.
Gak terong suwintasen no semblong nenek nangge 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 lah lagi nang. Wis tengok-tengok nama ya ben. Nak mikir-mikir ya tak ketingan wong tuwa aku tak sebede-bede. Wis tak budal sekolah, wis nak pinget tak ngumpul dhewe tak mikir ngono. Nggih. Nek iki kita tau kok mesti kudu ngiro ngono gak. Nggih. Mas ten aku merantau adoh ngono. Nek merantau adoh sing gone Pak Mantu Ijate kaya apa rupane omahe? Ngaten aku wis mikir dulu. Jenenge nang ngono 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 sing penting iki. Terus kaya apa Pak e sabane nang loro-loro nek wong itu dijak nang omah nek gak sik-sik gak marah karo rupane. Kamar ki lho nek gak maksude wong-wong iki mendelik bendina gemprongi ya ora buta. Kuwi anu kudune pudung ora ana kono. Iya kaya mae pelek. Pelek berani ge blas. Nanti karepe enak ae. Iya enak. Kon mergae mon jaluke enak duit. Enak cemepak ngalor ngidul mejeng lah dikiroke keturunane nganu apa jenenge kerajaan ya. Lah kuwi Mbah Mas ngomong dek kain. Aku anggarani mewangi nek ono Belanda ngopo kan. Ambil iki nganting-nganting maem mo wong anak wedok mesti sitok. Dek akara kelade anak. Lu nyampe dhewe rezeki sithik dhewe yo diweki tari anak. Lho sesuk kok basa kok kultur koyo ngono. Ngomongne anduk ucap jare nek Pak Polo ki aku ra anake, sing anake pinter ya koyo bener. Aku Mas Teh. Mak ngomong kacau. Mak kok keeling anu bae Mbak Omo kok sakit tua iki. Ngomong Ica lho, kok nek aku di ngomong Ica ya gak ngerti. Lah Ica ki omongane anu Mbak Lodo Ica. Ngene. Anu ya aku lak ora anake. Aku mau punya urusane kono. Anak iki Bintri ngono. Oh, mak muni ngono. Sing cerita Ica. Ica ki nganu Mbak omongane. Karena aku pinggak nganu gak istirah Ica kan omongannya kan rodo blu nambah-nambah omongan ngunuhi lho anak tetep tak ada ku anak gini sing ngomong gak keras sing ngomong aku ini lu nek bantu mana lagi pikiran dia di los no kok karo mak mak kok gak tarik ngucapin mak ngene ini gak tau gak ngerti aku ini nyampe tuh nyampe bulit nyampe orang yang mak mulai aku bisa bener-bener ojo susah gelmo aku itu nyala pokok nyala pokok dua anak besok aku mau cusak gelem tak ngomong anane sekolah mbah aku mbah sok ben kerja sok ben aku nas kerja mak anu mbah ning luar negeri kok tak kirimi duit tenan pora aku yo sok sok Ica tenan pora aku yo wong mari pe omongane ki pinter mari kok ubah kon ngomong pinter kok ngarang-ngarang ngono ki pe aku kadang kok iso ngono aku yo mikir pikirno pas rene ding ya. Karo mak ayo ora patah penak pikirane. Karo adine paling yo aku mikir, aku petik kok nek sore gak sido. Karo pak aku yo kok ngene ngene batinku banget. Nggih. Nek bangun gak. Karo pak ayo aku mermer kok nang kok nang ojo ora pak amben ngono lah, ojo mbok mangkel ya ati. Ati ojo mangkel tenan karo pak. Aku ini, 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 aku
batinku aku ndek sore iki mikir ngono riatine. Apa tekok kowe gong aku. Lembek iki teka-teko Ica jenenge apa kok Ica Kristo becak biasane iki mesti melu. Mesti katut makane ya terus tak omongi pisan anane asline gak tajar ini mudhoki lagi mangkal karo Ica mergo perkara yes perkara sambet dinane kuwi karo perkara bolos kuwi. Anu Ica jenenge kadhewe kok gak melok apa adine dicicik bener-bener ora. Bolos terus ditumpane motor anyar ya tambah-tambah. Mari dolan sekolah nek gak anku yang mbok dolan tak gleme. Angger metu liar bocah ora. Mosok nek teko ramesan apa ngancar. Dia kata training kuwi ngomong sing ngalih sing ngomong anu lek mbah teng ramesan ke ngancar. Ngancar dalan koyo ngono kae. Gua mentar lek. Mantap nyelah jere gua ngomong sapa ada kada. Eh, mantap lek Edi. Di sapa? Ngadi. Ngadi. Oh, alah. Sing kae lho. Sing dhisik kae wonge pilek ngadi nang nesu kuwi, mureng-murengan tapi ya ketika Ica mulai ya maksudnya gue di nganu apa jenenge nganu ding nak apa jenenge nak mulai no pas gak neng ngadi ding pas neng ngadi ngarep cuma neng ngadi nesune teleponnya neng aku jadi cantir ngono jadi gue motor jadi neng sekolahan sedih lo marang lo teko Yahmeine orang Bali teko kene jam siji ki blitok teko ndi-ndi wong teko kene ndi-ndi kuwi lek ngadi wis sing dibethuki wingi lek motor lek ngadi jaman lek ngadi cek duwe Vega nek saiki kan Vegane didol pas jaman cek numpak Vega wi nanu lek motor sapa kok tapi gumunku pinter kok gumunku pinter menoh nek mulai niki tek yo dek ngerti situasi omah iki ngadi gak enak nggih nyabar sing ati-ati aku. Bisa wedhek kok jusak gremu maca. Kamu sore teko pramesan teko ngancar dalane ku pas aku ngiring-ngiring ngene kok koyo ngono ta ra mung ngeciram numpak motor dalane elek aku ku ngono. Lah jami teko kono mergo ngiring-ngiring mantene lek ni anake lek ni kuat-kuat kuat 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 jembatan kuat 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 jembatan kuat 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 tukaran ini gajah-gajah